kuning kenepre telu kenepre ku api sing siji pasangan sing loro permanen tutup gelas ayo kene patiken nggih patiken iki nganti mangga-mangga patiken mriki tindak mriki mbekso mangga patiken ayo jogetan bareng-bareng co malah depro patiken mes mindanget ki ayo mes kijing miring ayo mas kijing miring woi ngetan paling ulan apa setiane kelakon tidak mriki napa gurane nyawang kula to, Kong? Lah kok wis ora engel-engel tenane? Wah, lah ngene iki sing. Lah kene iki ngene kamangis grenep. No, niki ketel. Ayo, direwangi kene iki mobat mabet ya, Gur. Eh, iki ki yo engel-engel. Ketel diuleng-uleng. Apa, Mas? Ketel diuleng-uleng bareng wis nengel, halah, Mas. Marai puyeng. Pripun Kong? Pripun Kong menika kok? Parian Kong, parian apa mboten? Jenengan kersa parian apa mboten? Halo, swante to. Mas. Murah. Toko nuanggapi tenanan. Iya. Jenengan badhe parian Kong? Ra. Gaul ra. Bocah gaul iki ya kaya ngene. Kong. Jenengan ajeng beksa napa mboten? Beksa napa parian? Lah kira-kira kok kok tara wangi maju lho Kong iki. Lah sering ngono ya ngenanu kaya. Hah? Hah? Lah wong niki tak dudut ya ora engel-engel lho Budhe. Pak kadhie lah to. Kadhie. Kadhie naon? Eh kadhie naon ki apa? Lah ya mbah. Ngawur kadhie helak atuh, Pak. Alah lah. Ketek. Teklek nggo dolanan bareng wis tuwek. Alah nggo dolanan ae nek ya kene iki. Ih jaman nom-nomane jagone wong joget bareng wis tuwa. Alah lah ya guru sak tulodone wong ra joget. Ngeten paling ulan apa setiane kakon eis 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 eh anggo la la diken kan nganti nek. Ayo oke. Kono goleki kudune padha kuwi ayo. Eh ayo dibaleni aja lali lo. Sawerane. Kape goleki, kape goleki, keyboard goleki, melodi goleki. Aja lali lo. Sawerane. Mas, aja dipidak kabelku ge, Mas. Lah lah lah. Tenang, mas, tenang. Kuwi jublokke lho. Apa? Engke nek anu rebutan barang anu ora ora dikanggokke to. Iki digantone. Cari-cari pasien sing kersa pati. Sawerane. Di DP. Oh iya nek Pak Dikene pancen kok, Mas. Aku percaya. Heeh. Pak Diken mobil mangke nyuwun lelagon malih mobil. Enjih Pak Diken umpama sekedhik mawon kersa miring monggo. Nah, wow kok kersa miring. Parian. Parian monggo Pak Diken. Nah. Wong tak sing tak cedhane iki piye iki? Betawi. Betawi. Ampun sewelen to Pak Dik. Groyok kaya. Jali-jali lah. Enji, pokoknya aku rara kondo jali-jali kok sewelan. Ayo lah wong, ini tekan hatinya apa? Eh Kong, eh Mas Dodo, aduh. Aku jadi gak enak ini. Ah,
Mas. Dalam. Sing wabing okae rame tak kira jikwe ini ngabing. Warna ki soko abang biru. Biru sih. Isine ki liane abang karo biru ki ora enak, Mas. Balang kono aku ijo. Abang ya. Semoga yang lain menyesuaikan. Oke, mugi-mugi. Mugi-mugi rezekinipun saking penyanyipun Pak Diken lancar nggih. Usaha lancar terus pokok men. Dungane kanca-kanca kembelo. Bisa dibantu. Ibunya mau nyanyi? Oke, okay. Siap. Namanya ibu siapa? Namanya Mbak Ati. Mbak Ati, nanti ditunggu. Sip. Oke, ya. Ya Allah. Mbak Ati mau nyanyi sewu kudo nanti. Oke, parian sik dirampungke kicim. Terima kasih nggih, Pak. Nggih, nanti meleh. Biyo yantek engko sak dompet. Lah kutu kok. Menyang jumok kebancang bancang bokonge semok regane larang. Ayo nduk. Amireng ayo nduk. Kijing miring. Larati sampirke. Ayo bangun negarane. Ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Tipes, Pak. Tipes ora melu nggih. Tanganmu Mas Dodo, jenengan iku. Oh, niki ketonggo tipes. Mas. Oh, gen mari. Mas. Jebule piyayi mriki iki nek kijing miring tombo tipes. Wah. Nek nggonku kijing miring ini iki lumbung. Lumbung apa? Ngereti wong-wong kuwi. Lah iya. Akhirnya kok tombo tipes ya. Lah kan anggar parian bayar. Nah, tipese ping pira wingi? Alang kau nak kentian bayaran yuk gampar pari anco ketek mangan beton duite entek akari nonton Mas aja ngono ta Mas ayo mesak miring bali mulon apa setyane kelakon ayo ayo Mas ayo miring ayo ayo seliramu sing tanggal iki terus-terus e terus-terus e Mas Mas senajan awan-awan jam